slamet ana pulo alit labet kinupeng dening laut amung linggane gunung kang menjilo sesingep mega pepayung langit lah punika to warnane pacrabaan Candramanik dasare pacrabaan kang mapan ana pucuke Haldaka ana umbul saka imbange arga tinalangan den jogakaken mring pacrabaan sinungpot rawi langkung indah mino-minono tepining balumbang lamun wanci srengenge hangrangsang keh kang padha mataya lunjar wader pari sak papadane pating sarwet lakune pating karlap lamun ginanta jroning wardaya pindha kartika silih pernah ganggeng kang kentir sakjroning warih lembak-lembak lamun to sinawang saka Mandrawa pindha kaya sang hyang rawi manjer ana sak tengahé langit hamadangi sak indenge jagat raya akeh kekembangan kang maneka warna kang padha jinembangan kembang putih kaselanan kembang biru tetunggule kembang kang apolas kuning kembang abang cecarupan kembang dadu lan wungu kadasaran subure kegodhongan kawistara ijo raya-raya arane pating pantelung pratandha bumine subur pasiten mawur sadengah tinandur kartumangkar kawuryan dadi pinara para klayune tinampi waduk dinendung bendung yang pategalane Narakisma cinawi tetukulan jejampi mawarni-warni kang maweh kasarasaning raga ana pinggire blombang tinanem kayu gurdharaya ngayomi ing patamanan lamun to pinuju kembange mekar hanjrah gandane ngebak ing pacrabaan lung gadung mulek ana ing pang akeh sapadha ngingsep sarine sekar binarung brengenge pindha pepujine para brahmana mring sesanti mrih raharjaning jagat raya nalika semana sang Begawan Kuntawibisana ngriwasna ngunjukake puji donga kanggo keng araka nenggih yitmane Raden Kumbakarna datang kawistara dangu glayah-glayah lampahe ingkang putra nating singgela prapting ngarsa adoh dinawi celak rinaketake mangkono pangudas paraning griya ingkang dereng kawijiling lesan Sinongwati jagat ari
ombak lumembah ombak segara Nyomastu nomo sidam sekaring bawana langgeng mata-mata kapideleng ndak waspadakake kaya putraku nggir nating singgela bisa warna kang samengko tumeka ana ing pertapan Candramanik kula paran padha becik satekamu ana pertapan Candramanik kang sarta pangestunipun Rama bae tampanana bisa warna kawula nuwun Kanjeng Rama Penembahan inggih berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Penembahan kalis ing Trubeda pisuwanan kula namung sumungkeming pangabekti kula mugi konjuk sahandaping padha paduka duh Kanjeng Rama Penembahan. Iya kula wis tak tampa nggonira ngaturake pangabekti ana luput ora dadi baya pangapa. Mara diage kepenakna lenggahmu yo nggir. Inggih Rama boten kirang prayogi anggen kula pinarak sowan. Kaki Prabu apa kang dadi wigatine nggonira tumeka ana pertapan Candramanik iki sakwise asat riwemu maragi matura apa kang dadi wigatine nggonmu tumeka ana ing pertapan Candramanik aduh Kanjeng Rama inggih kekilapan menapa tubuh duh Kanjeng Rama parandene paduka Kanjeng Rama ampun malih namung sipating kula jalma menungsa senadyan krenteking kutu-kutu walangatoga pratela Kanjeng Rama menika sampun ngawuningani inggih Rama inggih awit paduka Kanjeng Rama handangu bab wigatining pisuwanan kula kejawi sampun dangu mboten matuhu iwananing pertapan inggih ing pamrih kula badhe cumadhong ngelmu dhateng paduka Kanjeng Rama ing bab tata kaprajan awit menapa Kanjeng Rama kula mboten kepengin anggen kula ngesuwi nateng singgela anggen kula ngesuwi negari gumantos keprabonipun paduka Kanjeng Rama ingkang tembe kula namung dipun cecamah dening para kawula sak negari singgela Kanjeng Rama elah dalah ulup ora-orane sira yen to bakal dicecamah dening para kawula negara singgela jalaran apa kabeh iku saka tanduranipun Rama duke nguni ya pancene jumeneng Nalendra kudu bisa netepi tembung hamot kudu bisa netepi tembung hamong
uga hamemangkat. Telung tembung hamong hamot hamemangkat kang mangkono mau kudu bisa ditindakake dene Si Bisawarna. Inggih. Kanjeng Rama kados pundi? Kulup lirih hamong pangrengkuhmu marang sapa wae kaya atmajanira pribadi. Mula ing aran hamot samudra dasare nata disentosa kaya bumi agal alus kabeh kudu kamot ing panjenengamu. Mula ing aran hamemangkat sing demen junjung mring derajate liyan lan ora gampang netepake kluputan marang sapa wae lamun ta durung cetha putusaning perkara. Iki mau tindakno kanthi teteken kayu kang suci kekudung budi arahayu tak rasa Bisawarna bisa jumeneng nalendra hanjayeng kuncara sumunar cahyane arum gandane satemah sira dadi nalendra pancarange jagat raya kulup leng-lenging triya mangu kungkan duan rimang lirlena tanpa kenen yen tan tulusa amengku sanjah utama nalendra mudhalon wusnya anggrarapo ing samangke kula ingkang putra badhe ngestokake dawuh menapa ingkang dados pituwah paduka Kanjeng Rama Tembang kulup urung kaya sak temene anggonmu tumeka ana pertapan Candramanik iki setengah ngono pun bapa kang hameling kados pundi Kanjeng Rama mangerti ya Yungkil tak ibaratake gegodhongan kang wis ganggang aking kang mangkono bakal pitil saka wit tak ibaratke wowohan kang wis panci unduh kang mangkono bakal kaunduh dene kang nandur semono uga kitah menungsa Yungkil yen to wis tumeka titiwancine
Murut ing kasidhan jati ya kudu enggal sowan ana karsane panguwasane jagat. Yektinis katemben bae pun Rama iki antuk isik ing Jawata lamun sedidik dina maneh pun bapa kudu sowan marang panguwasaning Gusti Kang Wasa. Bebasan digondelana mangsa kena digetunana ya tanpa guna. Bisa warna sedidik dela maneh pun bapa iki bakal murut kasedhan jati ya kita Rama Prabat. Oh Rama. Surem-surem Dewangkara kingken lir manguswa kang layon denyo ilang memanisi wah tananiro layu kumbal kucem rahnyo maratani marang sariranipun males deneng lutira kawang-wang gegono bangsu mi